Ya gini, kowe ora bali menyang dangkamu malah kapara. Kowe wani mepak wadya nyerang kayangan mongko cetha yen to. Jawata jare ora kepareng minangkani apa ingkang dadi panyuwunmu. Aku duwe kluwian, aku duwe kasekten, mula aku duwe gegayuhan. Apa salah titah najan wujud kewan brangkangan, nanging aku nggayuh kang luhur. Wis sak trepe yen to derajatku padha karo Jawata ing kayangan, gegayuhanmu ora luput ning dalanmu kleru. Kowe meksa marang rasaning para dewa, kowe wani karo para Jawata. Anane dewa tak waneni merga ora adil. Ya kene sing ditresnani mung bangsa menungsa. Kasektenku wae ngungkuli menungsa lan timbang papak karo derajating dewa. Kudune dewa metung menyang aku. Najan duwe kluwian ning wujudmu kewan, kudune kowe mung wenang kaya sak tataning sato kewan wis bejo uripmu dene kowe cithok dadi ratu. Aku wujud gajah nanging aku bisa ngratoni manungsa lan raseksa. Jembar negaraku akeh ratu teteluk aku. Derajatku sak dhuwure menungsa. Wis pantes yen aku dadi dewa kayangan. Oh. Oh. Mareka den prayekmu nguris ikuan balik Titiyoni Gandayani Ndara kula Gus sapunaning pedhut Mandura nalika semanten padang jinggrang kena desawang kawontenaning negari satemah mesem guyu ingkang wa Mandura sinuwun Prabu Basudewa namung kewala titi mangsa menika kok peteng malih iki ingkang andadekake bingung ing rasaku wis kacetha Kakang Mas Kakrasana mentar saka kasatriyan mongko datana nandha kang sumendhe banon tinumpuk apa dene lung-lungan ingkang putra kaya ora bisa kapiyak warana kang hangalingi bayana wigati apa lan apa ingkang ginayuh dening Kakang Mas dene nyatane saiki wis bener-bener dadi putra Pangeran Pati Diap Pati Anama ning Praja Mandura Parandene isih mengkono tekade Kakang Mas mungguh apa kang bakal ginayuh Kakang nggih ngoten niku sing jeneng piyayi jiwa satria utami niku nggih mung mboten marem kemawon kalian kawontenan sak wontenipun nadantapun padang jagate Mandura nanging rehning pun di gala-gala kalian ingkang wa Prabu Basudewa supados ingkang nglaka Raden Kakrasana nyepeng pangwaos negari Mandura boboting raos njawing lebet mboten gampil wong dadi ratu niku beda karo kawula nek wong cilik mung menang ukur karo kodrate dadi wong cilik nek bakale dadi panguwasa tunggal wonten negari Mandura niku mboten entheng mula kinten kula mentaripun ingkang Raka Kakrasana golek wewarah ingkang wigati piye carane ngembat praja awit nek mung dadi ratu kok ratu sak-sake niku mengke malah mung dadi kisruh lan dadi wadanan rena wengi mung dipaido diwaoni wong wani nyekel Pura Mandura sak isine niku kudu bener-bener bisa ngayomi para kawula dasih iya Kyai Semar lamun mangkono ayo dhewekno tindakku
bisa nguyung-nguyung anyeng kuyung apa ingkang dadi gegayuhane Kakang Mas Kakang Tris Karto kawon udenganmu sing karsaning sun dening banyut manis elingira Gusti Jaya Tama ngambara rumaduning Kusuma Sadono Hanawang sasi nek tindak niku mbok sing rikak kok mung mandhek mangu sedelok-sedelok bar jangkah mandhek neh. Jane nek mlaku kaya dikon niku mlaku nganggo cara napa to niku? Wong genah aku krubyuk kabutan pinjun wong wedok ya kudu ngene iki. Wong mlaku diati-ati wae iso kepleset. Apa meneh ora sugih pengati-ati glodloken eneng semut. Gusti, Gusti. Ha wong semut ning dalan lho. Nggih dilangkai wong semut lagi reruntungan kok nek tak langkai mesakne jenenge aku wong sing ora ngopeni karo wataking tata krama glu-glu kaya ngono kuwi delengen kowe niru semut-semut wae golek sega upa siji wae digotong bareng-bareng kaya ngono rukune kaya semut kuwi andek kuna wong saiki ngendi-endi kok iku padha wae ora nek wong rukun. Aja meneh wong liya ora dulur, waris wae ora rukun. Gur perkara ngiris pekarangan iki dadi geger. Pecel-pecelan. Mbok niru kaya semut iki. Lah tanggaku kowe ngarepan omah kae rukun karo dulure. Le dodol jejer ya padha larise padha payune nek kono payu kono ya guyu nek kono ora payu sing kene ngewangi ngono kuwi wong golek pangan iki ngono nek kira-kira sing tuwek ning ngarepan ngerti nek cah loro ora payu ditukoni kuwi jenenge wong ngopeni iki ngono kuwi ora kok grene wong begegek gur meneng wae kowe iki malah ngono ki lho. Nggih mpun sakniki nek mboten nggih menggok mawon nek mboten kersa nglangkai semut nggih sakniki menggok mawon itu menggok nganti wong galur dawa men kaya ngono kuwi lho urut ngono kok sregepe mlaku kok ya ora ning ginggange kaya ngono coba mbok kowe iki nek mlaku karo dulur-dulur kabeh iki ya ngono kuwi kaya semut kuwi lho rintik ngono kuwi sing nglangkai iki nganti arep kewoh aku. Aduh lah piye lah iki wis meh pedhot wis nah wis menteh mburi dhewe sing gedhe ndase malah musul saiki oh kuwi pamonge semut nek pamonge Pak nggo maju melih iki enek susur apa neh susur bako niku iya kuwi nek nggonku jenenge jegul dienggo nginang wong itu bang nginangke terus disusuri ngono kuwi dimut nah nek wis bubar kuwi dilepeh lah iki lepehane nggih pun dilangkai mawon dilangkai piye ya ora entukno
Hamung susur wis ora kanggo dibuang kene. Kowe ngerti ora kuwi bakal mbako ki ditandur karo wong tani. Sing nandur wong pira, sing ngrajangi manen wong pira, sing mepe wong pira. Bareng wis dadi susur saiki agemane disesep-sesep karo piyayi putri wis sepuh. Nek bubal wis sepeh dilepeh ana kene lepehane wong tuwa kok arep dilangkai iki wong kepiye. Niki mengke mboten tekan. Lha ketemune Kang Raka njing napa nek kaya ngenten iki. Taun ana windonono. Iya bakal tak lakoni. Dilangkai mawon kaya kula niku lho. Kowe mau rak metu sisih kene. Guaan aku mau nglangkai. Nggih pun kula guake. Aja dicuthik. Aku ora dicuthik. Sepehane Kyai Sepuh kok dicuthik. Mau metune saka tutuk utawa saka cangkem saiki lungane jegulku ya saka cangkem. Cangkem iki sinten? Iya cangkemmu. Ya. Pun. Gusti. Delok petok apa neh? Wong kok angel men. Abdi Budi wiwaraning warana kang urip kinawruhan mengane tansah marang Kyai Permadi inggih Kakang Mas. Iya. Siadi ora wegah, siadi ora kendho. Nggonmu tansah sabyantu marang Praja Mandura. Iya Di aku nedha nrimo menyang kowe ya Di. Alah mbok ya jadi ngono. Kang wong bagus petuk karo wong ayu neh, Kang. Lah iki sejoli tenan iki. Dasare Ndara Permadi ngagem bathik. Wah upama Ndara Bratajaya ngagem bathik ngono ya piye. Nek Ndara Narayana dibathik ora apik wong ireng. Tak sampluk raimu. Saya Udawa wae dibathik piye kae. Apa dibathik kok nek pangan tikus. Kakang Mas kula sramaken jiwa raga kula kunjuk dhateng Paduka Mah Praja Mandura. Ngantos ing benjang pinanggihipun Kakang Mas Arya Kakrasana. Aduh iki. Iya. Wong Kakang nedha nrimo banget. Ombak panekasing siadi sak sedulur mbok tansah ora lali marang Praja Mandura ya Di. Kakang Mas badhe tindak pundi tansah badhe kula dherekaken. Pak sawang saka Pramana Jati ya jatining paningat. Katetula munta Kakang Mas saiki lagi mesu raga tarak brata. Saya dene mati sakjroning urip. Sang soreng rono apa mantaning nyuton
Sanganging dia mengungkung angin kuntur agraning harga kora kakiri-kiri ora bumi ragam dito Patih Samoja kula wonten pangandika ing dawuh karo kowe tumenggung Gatha Mutu wonten dawuh Sang Prabu Puspadenta wis tak elekke marang Mbah Makaping dewa ing kayangan parandene ora gugup setane mono wadya bala pitung bala gelar wis tak utus munggah jamur dipa kaping ora pat kepanasan cetane dewa yen ora cetha pangucape yekti kayangan bakal sungsang bawana balik sampun ngantos nyinggol sarira paduka Gusti kula Sang Prabu Puspadenta cekaping kang abdi pun samoja sepinten bangganing dewa kayangan Jonggring Saloka dinten mangke badhe kula jur badhe kula remuk
Ah. Wah. Ah. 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 Oh. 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 Maina sumubang yang aruno katin netraning okarapok sabaning kukiloring kanikara kaketer kini dungan ingkung kowe dewa sapa ngaku mumpung durung teka pati aku Bathara Mahadewa kowe sapa Wadyabala saka Giri Wedar Didyakala Gatha Mutu piye Nawala sing wis kunjuk ratuning dewa ora cetha nganti sak yahene Gustiku Prabu Puspadenta kuwi ora mung duwe keluwihan nanging tetungguling duwi panggo ratu-ratuning gajah Irawata gajahe Bathara Indra ora bakal nyundul kasektening Gustiku Puspadenta mula wis pantes lamun to Gusti sesembahanku didadekke dewa kayangan ngerti yo titah mercapada wujud apa wae ingkang bisa dadi dewa iku mesti wis pinilih njaba jerone sarta gedhe labuh lapete tumraping jagat sak isine tanista lair batin terus utama mung tansah mersut dilakuning bener lan bener adil lan jejeg brasta angkara murka nanging ratu Gustimu durung cukup tekan tataran kuwi mula kowe bali aja ngimpi yen to Puspadenta bakal dadi dewa nyatlangening kalangyan aglar pandang satinon lir kegonang drone kowe keparat dewawan kawangkot ora melek mripatmu pitung bolo gelar wis ana mburiku saeneng-enenge dewa metu rene remuk iya sah
Blae aneh. Weh, buta pirang-pirang sing sepirangan raine gajah kabeh. Weh. Kayane gajah wutuan ya enek. Weh, iki kok malah sing teko mburi mak dledek. Raine werna-werna nek sing mangap ngablak tutuke. Weh, lak sing hati-hati, Dewa. Dadak isin dadak lunga ya men pendek ben ketoke buta nggonku kene tunggale cingkara bolo-bolo poto kowe kok dadak isin lane nek anu ki omong aku sapa Kang mbah ndase plontos sapa kowe tau roh ora tau roh
Awake dhewe iki bangsane dewa kok tepung karo kok ngono kuwi bangsa raseksa kuwi kan. Aku arep perang kok klincat-klincut. Aku tak sawang wit sore mau nek ning nggonku kene iki mesti ora ngedak. Muli gur mlipir-mlipir terus pinggir. Lah iya kae sapa? Rasah. Rupane. Oh, saya ngadoh. Lah kayak buta cilik-cilik pirang-pirang do sumuyut karo dheke. Wah, kuwi sing dipercaya karo ratune kae. Oh iya ketoke. Ora gelem rene kae. Tutupen kari selematan kep. Iki dudu tandingmu dewa. Pemawiknan astu Nuwun sewu Kisanak, jengandika menika sinten? Inggih kula menika pun Kakrasana, putra Ratu Mandura. Kakangge jebul putra ratu kaya ngono lek. Iya ya sumunar cahyane ya. Lah wong kraton ya beda karo awak-awak ngene iki. Lah lagek sarirane wis mrusuh kaya ngono lho. Terus semorot mawa cahya kuwi tanda-tanda krae ngawirya rembesing madu pinustika. Nah iya. Kula ngaturaken pangabekti Raden, nggih kula tampi dawuh sami-sami kewala. Kula nuwun sewu wonten wigatos menapa dene wiwit kala wau kula waspaosaken jengandika menika bingung kados bilunglungan kados tiyang ingkang judheg manahipun. Nggih. Kula matur prasajan kewala nggih.
Nuwun sewu gesanging kawulalit ingkang mepet parden padusunan ingkang iring kilen kala wau sakmangke sampun boten tentrem. Wontenipun boten tentrem inggih labet sedaya ingkang manembah duka menika agama Wisnu, agama Brahma menapa dene agama Sambo, agama Bayu lan sanes-sanesipun dipun rencana, dipun rudha peksa, dipun gusah, dipun singkir-singkiraken kaliyan tiyang ingkang agami kala inggih manembah dhateng Sang Ludra. Inggih bab menika kula ngandhatosaken bingung raos kula. Lajeng kula menika badhe ngupaya pangayoman dhateng pundi jernyatanipun kula menika namung batang walang balung peking. Nggih namung tiyang sudra sempali kados kula mekaten lajeng daya menapa ingkang badhe saged kangge daya kekiyatan kula awit kula nuwun sewu menawi kula gatosaken gesanging tiyang manembah sakmangke sampun mboten tentrem malih mongko panembah menika namung perkawising pribadi kaliyan nyipta jagat saisinipun menika nanging menapa lajeng beda-bedaning panembah menika lajeng dipun damel perkawis ngantos pepet pepuntoning raos kula badhe kesah sak puruk-puruk saking dusun kula mriki nggih. Mila menawi jenengan saged paring kali damel pepadang badhe langkung tentrem manah kula nggih nggih. Janeyaning kaloka kadhi langit mambang tanpa wulan upamaneka nimbang toya usumaya su mawur umrambe kang sari Indocolo kula nuwun sewu sepinten kawring Kakrasana persasat kula menika namung mudha punggung tegesipun tiyang nem ingkang bodho bali cubluk cupeting nalar tuning budi cingkrang ing samukawis paran margi kula saged matur dhateng Andika Kyai jreg Andika menika langkung sepuh tinimbang kula tuwek niku mung perkara umur ning kula niku kotong kaya bumbung wong wang iya kerupane tuwek ning ilmune niku mboten sepinten no. Inggih namung lepatipun pangaksami mbok menawi atur kula ing kunjuk Andika menika mangke klentu awit ngeten ingkang nami panembah leres menapa dos pangandikanipun Kyai kala wau bilih menika perkawis sing pribadi ingkang tumuju dumateng memanising pejah menawi rumiyin ingkang kula mangertosi tiyang rahayu budi dos pundi nggih menawi miturut piwucal suci ingkang nyata sae anggen-anggen utawi sandangan ingkang boten purun risak inggih menika panembah dedaharan ingkang boten saged telas inggih menika beci ing tumindak sinten ingkang sumerep dhateng gesangipun sasat sumerep dhateng ingkang dipun sembah nyumerapi dhateng jejeking panembah gesang menika kedah saged matrapaken batosipun kangge tumindak ing gesang ingkang sae-sae mila becik ing tumindak menika kados dene dedaharan ingkang eca-eca ingkang boten saged telas slaminipun mila menawi sampun saged mekaten gesangipun manungsa ngraosaken ganjaraning gesang
ingkang sejati dados manungsa ingkang rahaying budi. Tegesipun manungsa ingkang sampun rahaying budi inggih menika ingkang sampun nyumerapi dhateng gesangipun piyambak menawi mekaten manembah manut agami menapa kewala boten badhe ganggu damel dhateng tiyang sanes. Sarating pandan sumuluk madangi pasareyan ngenani wadana katon remu kang kalingan ngarangan sang jamanan kong sumungkem kuling aduh yung kaya nemu masak gentong dengan mana menawi wonten para muda ingkang bobot pangandikanipun kados ndika Raden Kakrasana sayektos ing donya menika wontenipun namung rahayu dawah sami-sami ini awake dhewe mbiyen kok ora duwe anak kaya ngene iki anakku ya kur bagus tok ning ya kesuwung kaya bapakne ngene kula namung meminta dhateng panguwasan ingkang murwengdat mugi ndika Raden Kakrasana tetepa Nyakrawati mbau denda nggih. Tan samar pamuring sukma sinup maya winaya ing asepi sinimpen telenging wis meh rina bang wetan sumam borat sumila akasa kabyat sang iwan Surya wancine bos kakatenjang kumrah kumara magras prakenjang bapak ditanggen Arya Kakrasana aja kaget ulun Dewa Sidik pangudal-udal sang Kanika putra Sin Narada ya jawantah menapa kinggihan kita kaki pangabekti kula kadur bukulun ya ya ulun ta apa pangestu ulun tampanana Kakrasana kabundingga jimat paripih bukulun menapa saking ageng dedosan ing kula sandang satemah dewa ngijawantah badhe hambanjut gesang kula bukulun lah cak kliru pandakon Panyakrabawa kang ala marang ulun saya kene wale-wale apa ulun tak ning bumi iki ora ana liya
kejaba ana pawarta ing bakal ulun dhawake marang sira magepokan kelawan kananing kayangan Jonggring Salaka ing titi mangsa iki goncang ganjing jagat ruhara nganti peteng dadak limengan merga saka krodaning Ratu Griwedhar Prabu Puspadanta sawadya balane dia minta marang dewa kudu dadi dewa ing kayangan monggo nyatane dewa ora marangake setemah Bandayuda semune para Jawata kesesring yuda satemah salang tunjang arep ducung lumajar kapiandhem lan saka iku kaki Kakrasana ulun mes padhake mencorong cahyanira anggonira gedhekake maratapa kang sarta anggonira tansah tetulung tanpa pamrih marang sangya kang ambutuhake pitulunganira jagat wis nekseni kautamaning tumindakira mula sira pantes dadi jagoning dewa nyingkiraken kala murka nggih Jatri sang kapirangmu Trinangka ginempet kempit Om dosang retnaning bawana Yogi tukang walang hati Yogi tukang ngenes Engkiasti Ulun ngaturaken panuwun tanpa pepindhan inggih labet saking kapitadosan paduka ingkang mitaya dhateng titah paduka pun Kakrasana kinen unah angkara murka ya lho aja tiga-tiga dirgama sanggerungi maragake sun kaki munggah marang kayangan Jonggring Salaka bareng salakulun titimbang saiki nggih sendika ngestaken dawuh Bu Ulun Dumawur mangawur ran tengaraning ajurit kang maguru kang satetek kaya putulawa panjriting durang kesti kata ingkang Dwaja layu tapi Mati kula wonten dawuh tak sawang Pramana Jati Jatining Panginan Narayana Kakang Mas Kakrasana saiki suraning kene lajeng dhateng pundi ora to Kakang nek pancen ngerti dununge mbok dijujuk wae senengane kok jare bedhek ning kono diparani rono ora enek bedhek meneh ning kono parani meneh ora enek jane iki kowe iki wong titis tenan apa ora ora ngandel karo wong gerang
jane sing nyolong dompet kula niki sinten? Ora caturan karo dapurmu. Nggih, engko mesti omong nek Kakang. Permati lho men dawuh. Saiki ki nanti dening Bathara Narada munggah menyang kayangan. Aduh Kakang. Apa dosa lupute Kakang Kakrasana ora susah wedi. Kadangku tuwa iki sinaraya dening dewa. Permadi aja katalumpet, ayo tak kanthi bebarengan. Gelar yektine kudu nyumurupi kridane Kakang Mas. Padha mirah ingsun prekaten Mas Bagong Mije tuhu dahak tanpa karya sengkan rinembakan Gusti iki ora enjoh aku dewa patake gajah kok dilawan tak kira tutup lawang selo metangkep kowe wis kalah katone kowe nggawa wong meneh tak papak saka banyu kencana dadi emput kowe ngedap apa ora? Prajurit kaya ngono akeh mahewu mboten mulun. Kula mboten ajrih. Hah, nek ngono tindak. Apa neh? Witing klapa namung sak lugunipun. Mangkat to, sak lugune sira prawira utama. Oh. Apa? Druhun Simonon aja gawe muka
ora melek mripat ngomong merem wae. Oh, aja mbok kendhoni sesekno prange dewa. Iya. Kowe sapa? Samoja. Aku kesete Gustiku Puspadenta. Kowe jago dewa ya Raden Kakrasana. Ora minggat tak pecandhahmu. Gading mlesat igamu. Oh. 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 Mutiar. Angika gajah kandele ra ilok nyang tangan kula ngantek lara. Salahe ndak ngono barang. Ben marem mati kula. Sing marem dudu kowe ning bocah-bocah kuwi. Ayo mbok sing rumangsani.
ben ana sisane. Wah. Kang urip dinawruhan mengane sama kasariosa rene surheng loye trembelane buk dadi rempon aja langap-langap lakon bisa ngucap yen kowe pancen ngaku srayaning dewa petukno papakno kridane Prabu Puspadenta ya gini kowe ora bali menyang dangkamu malah kapara kowe wani mepak wadya nyerang kayangan mongko cetha yen to Jawata jare ora kepareng minangkani apa ingkang dadi panyuwun. Aku duwe kluwihan, aku duwe kasekten, mula aku duwe gegayuhan. Apa salah titah najan wujud kewan brangkangan. Nanging aku nggayuh kang luhur. Wis sak trepe yen to derajatku padha karo Jawata ing kayangan, gegayuhanmu ora luput ning dalanmu kleru. Kowe meksa marang rasaning para dewa, kowe wani karo para Jawata. Anane dewa tak waneni merga adil. Ya kene sing ditresnani mung bangsa menungsa. Kasektenku wae ngungkuli menungsa lan timbang papak karo derajating dewa. Kudune dewa mitung menyang aku. Najan duwe kluwihan ning wujudmu kewan, kudune kowe mung wenan kaya sak tataning sato kewan wis beja uripmu dene kowe cithok dadi ratu. Aku wujud gajah nanging aku bisa ngratoni manungsa lan raseksa. Jembar negaraku akeh ratu tetelu aku. Derajatku sak dhuwure menungsa. Wis pantes yen aku dadi dewa kayangan. Urung dadi dewa wae wis gembelo sak kenteng dasmu. Aja meneh kowe manata kayangan mesti hambekmu sumungah sesongaran. Lamingkat tak bupak pecah siramu. Tak gubet lale tak tibak-tibake watu gilang. Sumir dadi swalang-walang wae. Wah